Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Saderenge ngaos nggih. Kita kedah benar-benar syukur datang Allah. Ngadah-ngadakan syukur datang Allah sampai detik ini, sampai menit ini kita masih diberikan kekuatan, kita masih diberikan kenikmatan berupa iman, berupa Islam, dijauhkan dari bala, dijauhkan dari ujian. Setiap kejadian itu adalah merupakan pembelajaran sebenarnya. Seperti halnya adanya corona. Ini menunjukkan bahwa manusia itu sebenarnya sangat kecil. Manusia itu tidak mampu berbuat apa-apa. Baru Allah mengutus satu tentaranya yang ukurannya 150 nano, napa nggih? 150 nano. Itu ukuran yang paling kecil dan tidak bisa dilihat dengan kasat mata. Ini sudah menghebohkan seluruh dunia. Nggih napa mboten? Sudah menghebohkan seluruh dunia, ora kok mung Indonesia. Seluruh dunia, dan ini menunjukkan maha besar Allah dengan segala kekuasaannya. Nggih napa mboten? Makanya kita itu begitu kecil, tanpa pertolongan Allah, tanpa ma'unah Allah, tanpa taufik Allah, tanpa hidayah Allah, kita tidak bisa apapun. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Lah niki. Nggih. Niki baru saja tadi hujan yang begitu deras, begitu lebat, sampai akhirnya banjir. Sing omahe Jomerto wonten mboten niki? Alhamdulillah banjir. Luar biasa banjir dinten niki itu luar biasa. Gede banjire. Wong sampai kula niki wau liwat jembatan Gebang niku sampai meludak tekan sawah. Sampai tekan dini kok pangairan itu jenenge apa? POM PDM nggih PDAM sampai tekan mriku. Dadi sampai nemene banjire. Muga-muga mawon banjir niku ngrojok corona. Jarek jero basane Mas Arjun mau disinfektan yang langsung dari Allah. Amin Allahumma amin. Muga-muga mawon mboten ngertos. Dadi coronane keri katut banjir muga-muga. Banjir yang membawa kebaikan semoga saja. Hujan yang membawa rahmat. Amin Allahumma amin. Saestu nika kula ningali tenggene Facebook niku ya Allah. Wancane zamane saya niki anggere ana apa wae langsung cepet bus tekan di wis LKT Kendal napa LKT liputan Kendal terkini. Ana apa wae langsung mlebu jret. Asline iki janjane nek corona iki ya medeni tapi ora pati medeni, sing medeni ku beritane niku lho. Nggih. Teror sosial media itu luar biasa memang. Bahasanya teror sosial media. Yang menakutkan bukan sekedar wabahnya, tapi justru teror media ini yang sangat menakutkan. Dulu pernah terjadi seperti ini wabah namanya MERS, SARS sama nurung lahir, kula yo dereng. Ya pernah sing MERS itu kan baru, SARS napa MERS itu. Nggih, SARS itu sebenarnya lebih berbahaya daripada corona. Bahkan tingkat kematiannya itu lebih dari 30%. Tapi kena apa kok ora do wedi? Sebabnya orang ana ning Facebook. Sebabnya orang ana ning Facebook, tidak ada di Facebook, tidak ada di
apa sosial media apapun. Nah saiki beritanya ditambah-tambahi kanggo meningkatkan scrub and like. Oh scrub. Nah ya beno scrapnya itu biar tinggi dan like-nya biar tinggi, akhirnya membuat berita umpama berita di satu desa semuanya meninggal karena terjangkit corona, umpama kan langsung luar biasa itu scrapnya. Apa? Tak kira scrub apa no. Alas pokoknya kuwi penting paham. Ya. Tulisannya biasa sus seribu. Nah, subscribe. Ya ini mengingatkan kita bahwa kita itu harus kembali kepada Allah. Bareng-bareng tobat ning gone Gusti Allah. Ngoten lho. Ora gek dicoba karo sithike koyo ngoten. Cara kasarane iki kan corona iki lho sakmono to. Ngono kok yo gagerke donya kan ngoten. Nah, itu menungso iku wis ora ono apa-apane, makane aja sombong ngoten tok. Ini pembelajaran. Maka kita harus kembali ingat kepada Allah bahwa kita manusia ini hanya kecil sekali. Kecil sekecil-kecilnya Bapak. Wis ora ono apa-apane. Jadi setiap kejadian kalau kita bisa mengambil hikmah, maka kita akan mendapatkan sebuah kebaikan. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Kalau seseorang itu mendapatkan hikmah, maka dia akan diberikan sebuah kebaikan yang besar, kebaikan yang banyak. Jadi setiap kejadian yang terjadi dalam hidup kalian, apapun itu bentuknya, maka ambillah hikmah. Gara-gara corona alhamdulillah. Ya, okay. Corona negatif, istri positif. Kan wonten lah. Lah ternyata ini namanya sebelum apa istilahnya apa jenenge nek cara lagu iki intro apa? Intro sadurunge masuk ngaji iki intro sik. Loh iya, ternyata di Tasikmalaya baru tadi saya melihat tingkat kehamilan ibu muda itu 105%. Luar biasa loh. Loh ini loh berkahnya corona ini termasuk. Lah saiki di karantina ning omah tengok-tengok lah pak dolanan opo kan ngono. Lah iya kan ngono. Lho nek kiai ya dolanane ya bojone kan ngoten. Lho nek wis duwe bojo dolanane bojo paling nek kaya Kang Samad paling HP ngono tok ngono. Kan ngoten. Lho karang nggih. Nek Pak dolanan apa? Jadi ini hikmah yang luar biasa. Iya tenan, iki ora kok ning gone cuma ning Tasikmalaya, beberapa kota itu tingkat kehamilan menanjak luar biasa tingginya. Termasuk Gebang. Alhamdulillah. Jadi berkah lockdown akhirnya menjadikan kita harus smackdown. Ya, lockdown yang mengakibatkan smackdown dan akhirnya menjadikan istri positif. Lah smackdown-e karo bojo kan yo ngono kuwi kan ngoten. Ben ora ngantuk ben tangi lho sing ku. Ya ini ya kita kembali bahwa kita harus ingat kepada Allah, kembali mendekatkan diri kepada Allah, banyak membaca istighfar, banyak membaca tasbih, tahmid, tahlil dan lain sebagainya. Ya semoga saja kita dijauhkan dari segala bala, wabak dan segala penyakit, dijauhkan dari mara bahaya. Amin Allahumma amin. Dan semoga dengan barokahnya Ramadan ini kita diberikan keberkahan yang luar biasa. Amin. Allahumma amin. Wan tak terusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Wa rawaina riwayatake sapa ingsun fihi ing dalem kitab At-Tirmidzi niku nggih. Wa fi kitab Ibnu Majah lan ing dalam kitab Ibnu Majah an Abi Darda saking sahabat Abi Darda radhiyallahu anhu.
Muga-muga ngridani sapa Allah Allah anu saking sahabat Abi Darda. Qala dawuh sapa sahabat Abi Darda ing dawuh qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala unabbiukum ana toh ora nyritakake sapa ingsun kum ing sira kabeh bi khairi a'malikum kelawan luweh bagus-baguse amal sira kabeh wa azkah lan luweh bersih-bersihe amal sira kabeh inda malikikum ana ing ngersane pangeran ira kabeh wa arfa'iha lan luweh luhur-luhure ya tegese aktsaruha raf'an li darajatikum yang lebih tinggi derajatnya wa arfa'iha lan luweh luhur-luhure a'malikum fi darajatikum ing dalam pira-pira derajat ira kabeh sing luweh ngangkat nggih luweh ngangkat derajatmu luweh dhuwurna derajatmu ning ngersane Gusti Allah wa khairin lan luweh bagus lakum kedue sira kabeh min infaqid dhahabi katimbang dan itu lebih bagus daripada menginfakkan emas min infaqid dhahabi daripada membelanjakan ini ora ono bahasa Indonesia membelanjakan ada nggih membelanjakan emas membelanjaake emas belanjaake emas wal waraqi lan perak wa khairan dan lebih bagus nek cara wong Jakartanan maknane ngoten ora ana lan iki ora ana utawi iki iku ya ora ana padahal makna utawi iki iku itu ada sebuah rahasia yang tersirat di dalamnya. Iya benar loh sampai itu ada rahasianya itu. Kalau rahasia berarti tidak perlu diomongkan kan begitu toh. Ini rahasia ya ora tak omongke wong jenenge rahasia. Wa khairan dan luwih bagus lakum kedhe sira kabeh min antalqu katimbang yen to tetemu sira aduwakum ing musuh ira wa fatadribu mongko mukul sira kabeh anaqahum ing pira-pira gulune aduwakum wa yadribu lan padha mukul sapa aduwakum anaqakum ing pira-pira gulu ira kabeh. Apa wis ora tak critakake ning sampeyan bahwa ada amal-amal yang lebih bagus untukmu, lebih bersih untukmu dan lebih mengangkat derajatmu di sisi Tuhanmu dan itu juga lebih bagus daripada menginfakkan emas, menginfakkan perak, mensodakohkan perak, mensodakohkan emas dan lebih bagus daripada kamu perang di jalan Allah. Maksudnya wa khairan lakum min antal qaduwakum fatadribu anakum iku perang fisabilillah. Qalu padha matur sapa sahabat bala nggih gelem ora tak critani cara bahasa kasar. Ngaten nggih, Kanjeng Nabi gelem tak critani sampeyan kabeh. Nggih. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi napa jenenge khairi a'malikum wa azka dan seterusnya kabeh nika wau zikrullah iku zikir ing Allah taala maha luhur Allah. Ya, ini jelas karena segala ibadah yang kita lakukan esensialnya adalah merupakan zikir kepada Allah. Esensial dari segala ibadah yang kita lakukan adalah merupakan zikrullah. Bedawi kukur opo esensial. Ya sebagai ngono ya bedawi. Kukur esensial ku apa? Intisari dari segala amal ibadah yang kita lakukan adalah lidzikrillah. Qala dawu sapa al-Hakimu Imam Al-Hakim Abu Abdillah fi kitabih dalam kitab Al-Hakim rupane kitab apa Al-Mustadraki ala Sahihaini rupane kitab Al-Mustadrak ala Sahihaini. Jadi Imam Hakim itu punya satu kitab yang namanya Al-Mustadrak ala Sahihain. Artinya apa? Bahwa kitab yang dikarang oleh Imam Hakim ini, Imam Hakim juga mengumpulkan kumpulan hadis-hadis sahih yang di luar kitabnya Imam Bukhari dan Imam Muslim. Namanya kitab apa? Kitab Al-Mustadrak. Nah, kemudian dikumpulkan sendiri menjadi satu kitab sendiri.
Ada salah satu ulama hadis juga, kalau nggak salah adalah Imam Al-Baghawi. Imam Al-Baghawi itu adalah termasuk pentakhrij hadis. Beliau juga termasuk pentakhrij hadis, meneliti kitab yang dikumpulkan, kumpulan-kumpulan hadis yang dikumpulkan oleh Imam Hakim ini. Jadi Imam Hakim itu terkenal orangnya lebih lebih toleran. Jadi pokoknya yang ketok sahih dilebokke, ketok sahih dilebokke. Nah, sedangkan Imam Al-Baghawi ini terkenal orangnya sangat paten, cara paten itu apa nek cara basa kene? Saklek. Nah, wonge saklek. Imam Baghawi iku wonge saklek. Sing Imam Hakim, alah wis ora apa-apa, penting ora dosa kena. Nah, carane kasarane ngoten. Dadi lebih tolerannya lebih tinggi. Tapi kadang itu berlebihan, akhirnya menjadi toleran yang berlebihan itu menjadi kesembronoan. Toleransi yang berlebihan, toleransi itu perlu, tapi kalau berlebihan juga tidak baik. Ketoleran iku ya ora kena. Ya. Lah yang dilakukan oleh Imam Hakim itu ketika mengumpulkan hadis sahih, ini dianggap oleh Imam Baghawi banyak yang hadis-hadis yang tidak sahih ternyata di situ. Menurut Imam Baghawi, iki salah iki Imam Hakim. Iki mestine ora sahih kok dilebokke. Akhirnya diteliti lagi oleh Imam Al-Baghawi, diteliti kembali ternyata kitab yang separuh sampai separuh lebih itu dianggap ora sahih. Wong saking sakleke. Pokoknya anggar untuk mampu sahih ya ora ono ae, cara kasarane ngoten Imam Baghawi. Tapi Imam Hakim enggak, wis pokoknya ketok mampu sahih ono ae. Itu namanya toleransinya luar biasa. Tapi dianggap itu sembrono oleh Imam Al-Baghawi. Kemudian ada salah satu muhaddis, ahli hadis lagi, yaitu Imam Al-Iraqi. Sampeyan ngene iki yo ben ngerti sithik-sithik. Imam Al-Iraqi ini sebagai penengah. Beliau juga meneliti kitab Al-Mustadraknya Imam Hakim ini. Nek sing Imam Hakim dianggap sembrono oleh Imam Al-Baghawi, sedangkan Imam Al-Iraqi ini menengah-nengahi antara keduanya. Ini loh. Jadi ini juga menjadi contoh bagi kita bahwa ada orang yang memang harus seperti Imam Hakim, ada orang yang memang harus seperti Imam Al-Baghawi. Nah, yang paling NU itu Imam Al-Iraqi nang ngene tengah. Lho nggih. NU itu kan mempunyai sikap yang namanya tawassutiyah. Sikap moderat. Moderat tengah. Wong tengah iku penak ta kandhane. Lho tiada. Perkara sing tengah iku penak. Ora percaya. Dikandane ning tengah iku penak. Khairul umuri awsatuha. Sebaik-baiknya perkara itu adalah tengah-tengah. Nah, ngoten. Dadi NU iku paling penak ngono lho. Ning tengah-tengah. Orang ngiwa, ora nengen ngoten. Terus ditengahi oleh Al-Iraqi, akhirnya ada yang disetujui oleh Al-Iraqi, ada yang tidak. Itu penengah. Ya ini memberikan pelajaran untuk kita bahwa sikap orang yang paling baik itu ketika dia mempunyai sikap toleransi, sikap moderat, tawasut. Dasar-dasar NU itu loh. Anjane sampean ora pati NU dadi rapal. Rapati NU sampean niku. Yes. Campuran akhirnya dadine Muhammad NU. Lah Muhammadiyah karo NU campuran dadine Muhammad NU. Muhammad Nu. Bones tak terusaken. Niki hanya sekedar cerita nggih. Dadi kitabnya namanya Al-Mustadrak ala Sahihain. Hadza utaiki hadis sing diriwayatake Imam Ibnu Majah dalam kitabnya Ibnu Majah diriwayatkan dari Abu Darda ini iku hadis sahihul isnadi kang sahih sanate. Wa rawaina lan riwayatake sapa ingsun fi kitab Tirmidzi dalam kitab Imam At-Tirmidzi an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
laqitu ketemu sapa ingsun Ibrahim ing Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam lailata usriya ing dalem wengine den lakokake bengi sapa bi kelawan ingsun ing dalem wengine den lakokake sapa bi kelawan ingsun ketika Rasulullah Isra bertemu dengan Nabi Ibrahim. Faqala mangko nuli dawuh sapa Nabi Ibrahim, ya Muhammaduhu Muhammad, aqri becik macake panjenengan ummataka ing umat panjenengan assalama ing salam. Maksudnya saya sampaikan salamku untuk umatmu. Aqri ummataka salam, sampaikan salamku untuk umatmu ya Rasulullah. Wa akhbirhu dan ceritakan kepada mereka, wa akhbirhu lan becik nyeritakake panjenengan hum ing ummataka annal jannata ing sedune swarga iku thayyibatut turbati iku bagus lebune ya. Adbatul ma'i tur tawa banyune. Mane adbah iku maknane tawa tur seger. Seger ya. Tawa tawar banyune, ora ndek rasa apa-apa. Tapi segernya luar biasa. Wa napa kuwi apa kuwi wa annaha lan ing setuhune jannah iku ki'anun itu merupakan bumi yang datar apa jenenge bumi kang rata ki'anun bumi sing ora ana tumbuhane iki jenenge bumi rata ora ana wit-witane ngadeg iki jenenge ki'an sebidang tanah yang ki'atun ki'ani ki'atun iku maknane sebidang tanah sing datar. Ki'anun bumi kang rata dise bumi sing ora ana tandurane wa naghira sahalan ing setuhune tandurane ki'an swarga kok ki'an lan ing setuhune tandurane swarga iku subhanallah iku ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar iku tandurane. Dadi wong nek ora tau maca niki berarti ora ditanduran sampe ning swarga. Ora iso ngunduh apa-apa sampean. Ngoten. Dadi tandurane niku nggih ucapan subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Qala dawu sapa At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi utawi iki hadis iku hadisun hasanun, hadis kang hasan. Wa rawaina riwayatake sapa ing Sunan Fifi ing dalam kitab At-Tirmidzi an Jabirin saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Ari Nabi diriwayatake saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi mangqala utawi sapa ngelamun iku ngucap sapa man subhanallahi wa bihamdi ing pengucap subhanallah wa bihamdi ghurisat mongko den tanduri lahu krana mongko den tandur lahu krana areman apa nakhlatun kurma fil jannati dalam swarga. Wa qala dawuh sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi utawi iki hadis iku hadisun hasanun wa rawaina lan riwayatake sapa ingsun fihi ing dalam kitab Imam Tirmidzi an Abi Dzar saking sahabat Abi Dzar radhiyallahu an qala dawuh sapa sahabat Abi Dzar qultu ya Rasulullah qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah duh Rasulullah ayyul kalami utawi intine ucapan iku ahabbu luweh den demeni ilallahi marang Allah taala mahlur Allah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mastafallahu ta'ala li malaikatihi utawi ucapan sing disenengi Gusti Allah iku perkara kang milih sapa Allah ta'ala mahlur Allah li malaikatihi marang malaikate Allah li malaikati krana are malaikate Allah subhana rabbi wa bihamdi rupane ucapan subhana rabbi wa bihamdi subhana rabbi wa bihamdi. Qala dawu sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi utawi iki hadis iku hadisun hasanun sahihun tur sahih. Hadis hasan tur sahih. Double. Wa hadza utawi iki madhkur kabeh nggih hina asra'u iku ing dalem mangsane tumandang sapa ingsun fi maksudil kitab ing dalem tujuane kitab perkara kang den sejo kitab adkuruhu lan netun sapa ingsun hu ing hadza ala tartibil waqi'i ngatasé urutane kahanan perkara kang tumiba maknane ghaliban ing dalem kaprae waqi' itu adalah sesuatu yang terjadi nyata dalam kehidupan sehari-hari itu namanya waqi'iyah kejadian
yang kita lakukan sehari-hari itu namanya wake. Mulai tangi turu, nguyuh, ngising, ngono kabeh iku jenenge wake. Ya, nguyuh, ngising, mangan, ngombe, apa meneh? Ngopi. Nah, kaya ngeten iki barang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini ada sebuah waqi'iyah, hal yang terjadi dalam kehidupan kita sehari-hari, namanya waqi', perkara sing tumiba. Paham nggih? Nah, ngoten paham ngono. Aja jawab insyaallah meneh, jawab insyaallah meneh. Ghaliban di dalam kaprae wa abadan wa abda'u lan ngawiti sapa ingsun fi awwal istiqadzil insani endak kelawan kawitane nglilire utawa tangine menungso min naumihi saking turune insan. Ya, mulai sangka wiwit tangine saking turu tsumma ma ba'dahu mongko kari-kari barang kang tetep ing dalam sause istiqadul insan ala tartibi ngatasi urut-urut ila naumihi marang turune insan fil laili ing dalem wengi. Dadi mulai sangka tangi turu sampai mermeneh ngono lho. Tangi turu sampai mermeneh iku dibahas kabeh mengko kene. Nggih, tangi turu ki maca apa, engko emeh turu kok maca apa, nganggo klambi kok carane piye, dungane apa, nganggo cawet barang ya ana dungane. Ya termasuk kuwi. Lho iya. Lho cawet itu kan termasuk dodot toh. Dodot itu sesuatu yang dipakai semua sama gawe kabeh iku, mbah kudung, mbah rok, mbah klambi iku jenenge dodot. Ya, peci, klambi, sarung, jerone sarung barang. Iku termasuk dodot. Nggih. Nek cah pondok iki rata-rata kosongan anjene. Nek ora percaya jejal lek ora ngojan ya Allah Gusti. Makane apa jenenge nek kiai ku anake sithik ku rada wagu wonten, paling ora kan telu. Biasanya kebiasaan ora sarongan niku polosan ngono lho. Ya Allah ya Karim. Lah ngoten dadi dibahas kabeh ning gone kitab Al-Adzkar ini, dibahas semuanya mulai dari kita bangun tidur sampai kita tidur lagi. Bangun. Eko bangun. Tidur lagi loh. Ini bahas semuanya. Lambang lagune Mbah Surip. Nah ini dibahas semuanya di dalam kitab Adzkar, carane ndonga itu dibahas kabeh. Detail, sedetail-detailnya. Tsumma ma ba'da istiqadzatihi fil laili allati yanamu, kemudian tsumma ba'da istiqadzatihi mongko kari-kari perkara kang tetep ing dalam sause pira-pira nglilire wong ya. Sangka turu nglilire wong sangka turune wong fil laili ing dalam wengi allati yanamu kang turu sapa wong ba'da ing dalam sause istiqadzat. Wabillahi lan kutek kalawan Allah at-taufiq nyuwun pitulungan. At-taufiq utai pitulungan. Bab yaqulu idza staiqadha mimanamihi, utai ku bab nerangake perkara kang ngucap sapa wong idza staiqadha tetkalane tangi sapa wong mimanamihi saking turune wong. Ucapan yang harus diucapkan ketika bangun dari tidurnya. Rawaina riwayatake sapa ingsun fi sahihai imamayil muhadditsina. Dalam kitab Sahih lorone imam lorone para ulama hadis kabeh, Abi Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah Al-Bukhari, Imam Bukhari, wa Abil Husaini Muslimin bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi radhiyallahu anhuma. Muga-muga sing ngridani sapa Allah anu saking Imam Bukhari lan Imam Muslim, an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridani sapa Allah anhu saking Abi Hurairah anna Rasulullah riwayatake ingsun ing setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi sekala dawuh sapa Rasulullah yaqidu syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum yaqidu naleni bundeli naleni sapa asyaitanu setan ala qafiyati ra'si ahadikum ing atase napa iki jenenge gitoke sirahe salah siji ira kabeh idza huwa tatkalane utawi
Ahadukum iku nama turu sapa ahadukum salasa uqadin naleni kelawan telung pira-pira kelawan telu pira-pira bundelan kelawan telu pira-pira tali yadribu kang nalekake utawa yadribu kang nalekake sapa seton ala kulli uqdatin ing atase saben-saben bundelan siji ing atase saben-saben bundelan maka nah ing panggonane uqdah ana tulisan ngeten niku nggih bundelan iku tulisane alaika lailun tawilun farqud. Alaika iku tetep ing atase sira lailun utawi wengi tawilun kang dawa. Farqud mongko becik turu sira. Dadi ning gone napa jenenge uqdahe setan iku tertulis ya ning gone githokmu iku ana alaika lailun tawilun farqud. Wis turu wae bengine jek suwi, makane tangi suwi angele pol. Sebabnya urung iso nguculi taline setan niku mau. Yo nggih. Lah nek pengen ucul piye carane? Fa inistaiqadha. Mengko lamun tangi utawa ngrilir sapa wong, ya umpama tangi zakara mengko wa zakara lan zikir sapa wong Allah ing Allah taala maha luhur Allah in halat. Tangi turu terus zikir in halat mengko udar. Terlepas apa uqdatun siji bundelan. Terlepas satu ikatan ya terlepas satu ikatan zikir ning gone Allah terlepas satu ikatan fa in tawaddaa mongko lamun wudu sapa wong in halat mongko udar apa uqdatun siji ikatan meneh apa siji tali ya makanya nek sampean kok wudu kok iso turu meneh iku berarti kebangetan wudune sampean mbok bener mbok ora kan wonten tangi turu wis tekan kolah sebelum malah turu ning kolah kadang subuh digugah ya Allah niku ya cah pondok kula ya tau ngrasake kaya ngono kuwi niku lho ya Allah sapa Ramadan di Ramadan ya. Nah, ngoten niku sebabnya wudune ora sampai kena kabeh pik-pik jek ngantuk wedine ilang antuke malahan. Nek sampean kok diwudoni talinane apa sing ditalekke setan iku mau iku ilang ucul. Makanya wudu temenanan yakin ngantuke ilang. Kok wudu kok isih ngantuk berarti wudune urung temenanan. Paham nggih? Ngono. Fa in shalla mongko lamun salat lho iki barang fa in shalla mongko lamun salat sapa wong in halat mongko udar apa uqaduhu pira-pira taline setan sampean salat subuh karo degluk Allahu akbar wonten mboten nah iku berarti kaya apa juran salat wong salat kok sampe ngene iki ya berarti bangeten kuwi ngene ya berarti wudune ya ora bener, ora gelem zikir, wudune ora bener, salate ya urung bener. Salat iku langsung der iku langsung padang. Nonton wis ucul kabeh taline setan kuwi mau. Fa asbaha mongko isusukan nek wis gelem zikir, wudu sing tenanan, salate wis salat, nasiton iku wong kang gumregah, iku wong kang trengginas. Ya. Trengginas itu semangat. Fa asbaha mongko dadi isu-isuan sapa wong mongko isu-isuan sapa wong iku nasiton gumrega apa trengginas thayyibal nafsi tur bagus atine tegese awake ya seger penak nggih napa mboten nggih nek temenanan wa illa lamun ora zikir ora gelem wudu asbaha mongko isu-isuan sapa wong ku khabithan nafsi iku wong kang ala atine kaslanatur rasa-rasa ngerti rasa-rasa males aras-arasen hadza utaiki hadis iku lafdhu riwayatil Bukhari iku lafate riwayat Imam Bukhari wa riwayatul Muslimin bi ma'nahu wa qafiyatur ra'si utamane qafiyatur ra'si iku akhiruhu iku akhire ras. Nanti pengen gumregah ya zikir. Wa rawaina lan riwayatake sapa ingsun fi sahihil Bukhari dalam kitab Sahih Imam Bukhari an Hudzaifah sang Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhuma wa Nabi Dzar radhiyallahu anhu qala dawu sapa Hudzaifah ibn Yaman lan Abi Dzar kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Idza awa iku tetkalane napa mbabah mapan ajeng sare iku jenenge awa. Idza awa iku tetkalane mbabah mapan sare sapa Kanjeng Nabi sapa Rasul ila firasihi marang lemeke Rasul. Lemek ya, Kanjeng Nabi ku mboten nate kasuran. Ya, lemeke iku sangka tikar sing kasar. Dadi nek sampean kok turune ning kasur iku berarti ora nderek sunah Kanjeng Nabi. Lho nggih lho tikandan. Lho nek pengen nderek sunah Kanjeng Nabi yo lemek ana kloso apa wonten iku sunah iku. Lho nggih. Ya Allah, pemerah spring bed jauh dari sunnah itu. Ya Allah ya Karim. Makanya ini pondok itu panggonane sunah tok, turune ora tau ning gone ora tau ning gone kasur iku sunah tane. Kula iku malah turu nek ning gone panggonan sing empuk banget. Iku malah mboten saged. Kangelan tangi soalnya kantengen yo mboten asli. Nek senengane kula malah kapuk, kapas iki sing ora pati empuk nemen. Spring bed iki asline kaya apa ambles tekan ngisor. Ya karang wong desa. Lho sampe nek ora percaya kula tileme, kadang ning ngarep ngangge karpet malah penak. Soalnya kan awake wis lemu dadi empuk ora sah niku. Nek nggone spring bed iku kaya ambles. Ya beda-beda wong. Nek kula mboten saged iso niku. Nek tengene kapas nggih, kasur sing sangka kapuk niku malah penak niku, anyes soalé. Penak. Lah niki firas nggih, nek Kanjeng Nabi nek ajeng sare tenggene firase niku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi bismikallahumma ahya wa amut. Niki donga sing sedaya wis jelas hafal. Ya kadang niku kadang ya hafal ya ora tau diwaca. Langsung krek kor karo ngorok. Ya Allah ya Karim. Ya ana ngoten niku. Nek ngorok iku cek karo buka. Kula biyen niku biasa ngerjani karo kancane kula nek turu kok ngorok terus karo mangapne tak leboni wopo. Ya Allah ya Karim. Iki soalnya ora donga barang ngono. Ya. Ndonga nek meh tilem niku ndonga ya paling mboten niku bismikallahumma ahya wa amu ndongane. Ya bismillahirrahmanirrahim ping 21. Maca ayat kursi, maca falak, kesuwen ngono wis lak turu. Ya, maca subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim diwaca. Terus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Subhanaka la ilma lana in. Iki meh turu apa mau istighosah. Lho iku carane ngoten nek meh tilem niku nggih. Ndonga ben dijaga. Wong nek meh tilem kok maca bismillah ping 21 insyaallah niku omahe dijaga. Nggih, omahe dijaga. Lah kula niku rasik kemutan pas hondane kula ical. Nggih saestu niku. Koyoke kula ora maca bismillah tenan. Nggih, ora maca bismillah ping 21. Iku dijaga, awake ya dijaga sangka perkara-perkara gegremetan sing membahayakan itu. Nek maca bismillah iki nggih. Umpama kok sampeyan turu ning kene jubin ngenten iki ana semut meh mlebu iki ra sida tak leboni wis maca bismillah mingkir. Ana kala jengking meh nyokot ora sida. Oh nggih niku dijaga, mangkane maca bismillah. Lemut tetap cokot ya lemut. Soalnya lemut itu tidak membahayakan. Wong dhewe meh lha sampean diniati sedekah nek ning kuwi. Ya Allah Gusti lah mbok nek lemut iku ora maem getih sampean terus kon maem apa jalan. Heeh. Ana lemut kok ijek misah-misuh dipisah bisuhe lemute lho terus kon mangan apa. Ngono sih. Yo ancene pakane yo getih kok. Berarti diniati daripada sampean jengkel gitu, dicokoti lemut kok jengkel, diniati niat ingsun sedekah datang lemut Gusti ngono lho. Kula nek dicokoti ku ora apa-apa, tapi nek sing wing lha iku sing jengkelke.
Ya, nek dicokot is kono cokot-cokoten, tapi yo nek di suarane ngiung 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 niku lho sing ora iso. Wa idza staiqadha lan tatkalane wungu nggih, ngertos wungu. Tangi saking tilem nek kangge tiyang sepuh wungu. Cah sakniki kan rata-rata ora pati iso basa. Bapak nika wau tilem kula siram. Lah nggih. Ya contone ngene. Iki contoh, iki bocah saiki iki akeh sing ora pati basa, iso basa cah saiki temenan saestu. Nyun sewu, kula ajeng kondur rumiyin. Lho iki bahasa yang salah sebenarnya. Nggih. Bahasa ki awake dhewe didhuwurke, kula ajeng kondur. Sapa ngoten niku? Kok aja ajeng kondur. Ya Allah. Ayo pe pamitan gurune kula ajeng sare rumiyin nggih ngono. Kula ajeng sare, ajeng tilem. Lah iku cah saiki ora pati bisa basa. Janes pokoke. Bapak nika wau nembe tilem terus kula siram. Kula bapak sare kula tilem. Sakwise wungu wa idza staiqadha lan tatkalane wungu sapa Kanjeng Nabi Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Niki dungane, ya sok ndonga mboten niki sampean. Mboten. Kadang-kadang iku akeh mbotene napa kathah. Kathah mbotene nggih. Alhamdulillah sekabehane puji kulillahi tetep kagungane Allah alladzi ahyana kang sampun kang wis nguripake sapa Allah ing ingsun ba'da ma amatana ing dalem sawise uliye mateni sapa Allah ing ingsun wa ilaihi lan iku tetep marang Allah an-nusuzu utawi tangi sangka kubur an-nusuzu utawi tangi sangka kubur nusur kula wau ngomong apa? Oh sampean salah krungu berarti. Wa ilaihin nusur, nek nusus iku beda, nek nusus iku manane purik. Purik iku mutung, manane nusuzul mar'ah li zaujihi. Nusus iku manane mutung. Nah, nggih berarti mau sampean salah krungu berarti. Nusur napa nusus? Nusur wa ilaihin nusur. Lan iku tetep marang Allah an-nusur utai tangi sangka kubur tegese bali ning kene ngersane Gusti Allah. Wa rawaina ngatake sapa ingsun fi kitab di sunni dalam kitab Ibnu Sunni bi sanatin kalawan ihsan sahih kang sahih Nabi Hurairah sang Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Ana Nabi sang Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi idas taqadat karane nglilir sapa hadukum salah siji ora kabeh fal yakul mongko becik ngucap sapa hadukum alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bidikri. Alhamdulillah sekabehane puji lillahi tetep kagungane Allah alladzi radda kang sebalake sapa Allah alayya ing atase ingsun ruhi ing roh ingsun. Wa afani lan napa maringi lan paring kewarasan, paringi selamat, paringi sehat, afiah. Sapa Allah ing ingsun fi jasadi dalam jasad ingsun. Wa adina lan ngidini sapa Allah li barang ingsun bidzikri kelawan zikir ing Allah. Nah iki nek umpama ya alhamdulillahilladzi radda ala ruhi wa afani fi jasadi kudungane sejine alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana ba'da ma'atana wala nusyur. Nusyur ora nusus ya wa ilaihi nusyur. Wa rawaina an Aisyah rampung ke rampungnya nggih. Bab ya. Ora apa-apa. Kala-kala ngasih dalu sithik ora apa-apa. Wa rawana ngewatake sapa ingsun Aisyah ta sing Aisyah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad, "Ma min abdin, ora ana uta kawula yaqulu kang dawuh kang ucap sapa abdun inda radda ing dalam nalikane balikake inda raddillahi
ing dalam nalikane balikake Allah balikake Allah taala mahlur Allah ruhahu ing ruhe abdin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ing ucapan la ilaha illallah ila akhirih. Ya, ora ana kawula sing ngucap nggih ma min abdin ketika dia dibangunkan ma min abdin yaqulu inda raddillahi ta'ala ruhahu, tidak ada satu hamba yang mengucapkan ketika dia dibangunkan dari tidurnya, cara diartikan seperti itu, ketika ruhnya dikembalikan oleh Allah dia mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir illa ghafara kejaba ngapura sapa Allahu Allah kecuali diampunkan oleh Allah nggih kejaba ngapura sapa Allahu Allah taala mahlur Allah lahu marang abdun dunubahu ing pira dosane abdun walau kanat an senajan ana apa dunubuh mithla zabatil bahri iku ngumpamani umpluke segara. Dadi nek gelem ngucap kuwi tangi turu disepuro sedaya dosane. Ping pisan tok macane ora usah ping 100, ping pisan tok. Ora usah ping 100, ping pisan tok lagi tangi turu terusan maca la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Umpama nek ora lengkap ya kaya iki la ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Meh dilengkapi ya kena yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diwaca sepisan tok tangi turu. Iku ghafarallahu lahu dunubahu walau kanat mithla zabadil bahri, biarpun dosanya sebesar sebanyak umpluk-umpluknya segara. Nah, ya basa apa kowe? Umpluk-umpluknya segara iki lho. Nah, biarpun sebanyak buih-buih di lautan. Nah, terus waraina ring ngatake sapa ingsun afihi dalam kitab apa ya mau? Kitab Ibni Sunni. Fihi dalam kitab Ibni Sunni nggih dhuwur wau an Abi Hurairah saking habat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah ma min rajulin ora ana te wong lanang yen tabihu kang lilir sapa rajul min naumhi saking tangine rajul tegese tangi sangka turune fayaqulu maka ngucap sapa rajul alhamdulillahilladzi khalaqan nauma wal yaqadah alhamdulillah sakabehane puji kulillahi tetep kagungane Allah alladzi khalaqa kang wis dadekake sapa Allah an-nauma ing turu wal yaqadah lan tangi lan ngelilir walhamdulillah sakabehane puji kulillahi tetep kagungane Allah alladzi ba'atsani kang wis nangekake ya alladzi ing ingsun saliman hale wong kang selamat sawiyan tur hale jejeg tur hale wong kang jejeg tegese ora kurang ora apa drijimu ya cek utuh 10 nonton ta iku masih saliman sawiyan sampean jajal turu terus ujug-ujug drijine rang loro lak ya malah ngelu sirahe makane kudu ngakeh-ngakake maca alhamdulillah bersyukur kepada Allah. Asyhadu nyesani sapa ingsun anallah ing sedune Allah iku yuhyi iku nguripake sapa Allah al mauta ing pira-pira wong kang mati wa huwa ta Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci ku qadirun dat kang kuwasa illa qala Allah taala kejaba dawuh sapa Allah taala mahlur Allah sadaqa abdi ing dawuh sadaqa abdi sadaqa wis bener sapa abdi kawula ingsun warawena nang niwatake sapa ingsun dipaske tenggene bab ya. Wis pokoke ana sing wis tekan apa turune wis tekan ana sing kali bodri ana sing tekan ndi. Delongkas. Pas jam internet. Jam 11. Lanjut nggih. Warawena riwayatake sapa ingsun fi Sunan Abi Dawud ing dalam Sunan Abi Dawud kitab Sunan Abi Dawud an Aisyah ta sang Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat dawu sapa Sayyidah Aisyah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza habba kana ana sapa Rasulullah iku idza habba tatkalane wungu istiqadah habba istaiqada iku tatkalane wungu sapa Rasulullah minal laili saking wengi iku kabbara mongko takbir maca takbir sapa Rasulullah asron kelawan 10 ambalan wa hamidalan muji maca tahmid asron kelawan 10 ambalan wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanallah wa bihamdihi asron wa qala subhanal quddusi asron
Wastaghfara lan maca istighfar sapa Rasulullah asron kelawan 10 ambalan. Wa halala lan maca tahlil sapa Rasulullah asron kelawan 10 ambalan. Tsumma qala maka kari-kari dawuh sapa Rasulullah, Allahumma inni a'udzubika min dzikid dunya wa dziki yaumil qiyamah asron. Allahumma doa Allah ini sak temene kula niku a'udzu nyuwun pangreksa bika kelawan tuan min dzikid dunya saking rupeke donya wa dziki yaumil qiyamati lan rupeke dina kiamat asron kelawan 10 ambalan. Maksudnya macane tekan yaumil qiyamah kok sampeyan macane Allahumma inni a'udzubika min dzikid dunya wa dziki yaumil qiyamati asron ngono. Ya, macane tekan kiamah tok asron bablaske wae sampean. Ya, wastaghfirullahil asron. Subhanallah asron. Ya. Ping pisan-pisan niku macane ping pisan-pisan. Ping sedasa-sedasa nggih, ping sedasa-sedasa. Asron niku ora termasuk dungane. Tsumma yaftahu mongko kari-kari miwiti sapa Kanjeng Nabi as-sholata ing salat. Dadi iki bena subhi berarti diwaca saderenge nglampahi salat subuh. Nggih. Tsumma yaftahu mongko kari-kari ngawiti sapa Kanjeng Nabi as-sholata ing salat subuh saderenge salat subuh. Nggih. Maca napa wau? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ping sedasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ping sedasa. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi ping sedasa. Subhanal quddus, subhanal quddus, subhanal quddus ping sedasa. Maca astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim ping sedasa. Terus la ilaha illallah, la ilaha illallah ping sedasa. Nggih. Niku biasane nek tenggene pondoke kula riyen pas kula teng Malang nggih niku termasuk diwaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ngantos dugi subuh terus dia komati. Nah, niku saderenge salat subuh. Terus nembe komat. Ya benten-benten yo akeh nggih cara wiridan niku rena-rena. Lah niki sing termasuk sing carane jelas mu'tabarah sangka hadis-hadis sing hasan, hadis sahih sing sangka Kanjeng Nabi nggih muwarid langsung sangka Kanjeng Nabi. Wa qauluha utai dawuh Sayyidah Aisyah dawuh habba ai istaqadha iku tegese makna istaiqadha. Wa rawana riwayatake sapa ingsun fi sunani Abi Dawud ing dalam sunani Abi Dawud an Aisyah ta aidan saking Sayyidah Aisyah aidan radhiyallahu anha anna Rasulullah ing sedherek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza staiqadha iku tatkalane wungu sapa Rasul minal laili saking wengi qala mongko dawuh sapa Rasul la ilaha illa anta subhanakallahumma astaghfiruka li dzambi wa as'aluka rahmataka Allahumma zidni ilman wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani wa hab li min ladunka rahmah innaka antal wahhab la ilaha illa la ilaha ora ana pangeran kang patut den sembah iku maujud illa anta kejawi panjenengan Gusti subhanaka maha suci panjenengan maha suci Tuhan Allahumma do Allah astaghfirka nyuwun pangapura kula ing Tuhan lidzambi marang dosa kula was'aluka nyuwun kula ing Tuhan rahmataka ing rahmat panjenengan ing rahmat Tuhan Allahumma do Allah zidni mugi nambahi panjenengan ing kula ilman ing ilmu wala tuzi lan ampun jabel panjenengan jabut panjenengan tegese jangan jadikan hati ini melenceng. Nanten maksudnya tuzik qulubana ba'da hidayatana wa hab lana min ladunka rahmah. Tunggu Rabbana hab lana min napa? Rabbana la tuzik qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab niku nggih. Ampun dadosake melempeng itu melenceng. La tuzik ampun dadosake melempeng tuan qalbi ing ati ingsun. Ba'da dzatani ing dalem sause nedahaken tuan ing kula. Wahab lan mugi paring tuan li dhateng kula min ladungka saking ngersa tuan rahmatan ing rahmat innaka sak temene tuan iku antal wahhabu anta nggih tuan iku al wahhabu zat kang maha akeh paringe zat kang maha akeh peparinge.
babu ma yaqulu idza labitha thawbahu wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tadfa'u 'anna kulla waba'i wa bala. Allahumma inna nas'aluka salamata fid dunya wad din wa ziyadata wal barakata fil ilmi warzuqil marzuqin. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma habbib ilayna al-iman wal-islam wa zayyinhuma fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qanni'na bima a'taitana ya Allah wa barik lana fima razaqtana wa akhluf ala kulli ghaibatin lana minka bi khairin. Rabbana la tad'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wala aiban illa satartahu wala hamman illa farajtahu wala dainan illa addaitahu wala maridan illa syafaitahu wala tiflan illa rabbaitahu wa aslahtahu wala hajatan min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah illa qadaitaha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya fariqal furqan wa ya munzilal qur'ani bil hikmati wal bayan barikillahumma lana fi syahri ramadan barikillahumma lana fi syahri ramadan barikillahumma lana fi syahri ramadan wa'idhu ya Allah alaina wa ala jami'il muslimin wal muslimat a'waman ba'da a'wam wa sinina ba'da sinin ala ma tuhibbu wa tarda ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana min ahlil ilmi wal khairi wa min ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dairi wat tughyan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbi hab li minas shalihin Rabbi hab li minas shalihin Rabbi hab li minas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bana i'tarafna bi annana qtarafna wa annana asrafna ala al-adha asrafna fatub alayna taubatan tawsil li kulli hawbatan wastur anal awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi
محبة أو صحبة والمسلمين أجمع أمين ربي اسمع فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عد الحب والآل والأصحاب عدد طش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي والحمد للإله في البدء والتناهي. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.